dadiya srengenge Padhang atine sanak sedulur tangga teparo kanca rowang sing peteng jalaran kahanan uripe kebak pacoban Padhang ana wong-wong ing sakiwa tengenmu sing laku uripe ora beda karo kayu gapuk lan godhong garing jalaran kelangan daya pengarap arep jalaran mutung Jalanan rumung so ijen ora ana kancani. Banjur datiyo geni. Obongen watak lan patrape wong-wong sing regeti, sing jejemberi, sing ambon-amboni, sing letek, sing banger, sing nenularikui. Obongen nganggo kawruhmu sing bisa bisomilah, sopo sing bener, lan sopo sing salah. Sopo sing temen lan sapa so sing wegah